Ngopo mergane? Nah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, Lho. Aku njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu locot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku wae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awake wae? Nek ra wani alah dene, Truk. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, Aku sing nandangi. sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak kokean ngomong. Nek mari gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe unek-unekke? Kula ora unek-unekke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali Kondo karo bapakmu. bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoe. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki men kere gedibal 17 wong elek kala mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo ya mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng, Tru. Nek ra wani metu sena. Kono metu sena aku tak metu keri.